Lesa somo ojo dindang kualat melahi opo neraka andamu melahi sumber kaki baca. Maka haring madaring margo catur dendo margo dalang catur papat dendo pambehalan ono menungso awake kebak sisik selot kamu dan ketakon marang aku kekasihku Raden Antareja. Raden Antareja iya iya naga bagindo naga bagindo kemana nyontok ganti pilakon wis apa temenggung Candramawa arangku sapa Candramawa kadange belang menyunyang ya kadange narepati joas kala sedya kowe ala janti oleki marang bawor yen wis ketemu tugel ning aku. Ojo kongsi onto senom bareng karep opo kang dadi sedyane Gustiku Prabu Sosro Diwangkara. Oleh terso kelawan Dewi Tirtawati. Bali nyandang kamu. Yen pancen kowe bakal nyenggoro kelawan Bawor. Mungsuhe dudu sapa-sapa Raden Antareja kang bakal tameng dono bagus. Sugih kendel bondoane marangi tatal gara jiwa kebo punuk oleh pacangan. Orang-orang bejane tanganku darat pener dadamu sumbyur mutah getih kowe. Dadamu awas hei hei mikir kebenggung panik asrek mo kang bakal kerampungin